pamoring suksma sinuksma yarunah jaya sepi sinimpen telenging kalbu kuwi lah ing sekaring bawana langgeng mangkota ngger kula Puntadewa jeneng kita Habya gugup goragapan ulun Bathara Indra kang jugarke jeneng kita Tapa Brata mapaning sanggar pamelengan ngono ninjih duh pukulun Bathara Indra sungkem mangabekti kula mugi kunjuk sandhap padha-padha pukulun ya wis ulun tampa tibas padha-padha nger Puntadewa marmane jeneng ulun jugarke nggon kita Tapa Brata awit ulun mung saderma ngelingke kamulyan lan kamuktene Pandhawa kang mapan ana negara Ngendraprastha ya kraton Ngendraprastha iki dina samengko para Pandhawa manggih kamulyan kabagyan katentreman mapaning Ngendraprastha ya negara Ngamarta ngeling ana lelakon kang kawuri lamun to kraton Ngendraprastha kene nalika jaman kraton isih wujud kajiman ulun kang yasa mula sinebut kraton Ngendraprastha awit ulun Bathara Indra kang yasa kraton iki banjur para Pandhawa babat alas mertani kraton kajiman bisa kamanungsan Puntadewa wis ditiwancini lamun to para Pandhawa kalenggan samengko ngunjukake rasa syukur mring Gusti kang murbeng jagat awit para Pandhawa antuk kamulyan kamukten mapan ana negara Ngendraprastha ya Ngamarta kene nggih daya-daya enggal ngadani sesaji syukur ewadene saji syukur kuwi mau sinebut sesaji Raja Suya Lenging driya mangunggung kanduhan remang lorena tanpa kahandhen duh pukulun Bathara Indra ngaturaken gunging panuwuning kang tanpa upami paduka pukulun sampun paring piwulang lan piweling dhateng Puntadewa namung kewala namung kepiye Puntadewa sesaji Raja Suya menika sesaji kang kados pundi Blaka Suta kewala Puntadewa dereng tanggap sesaji menika sesaji kang kados pundi wujudipun syarat serananipun menapa swami kula aturi babar kula aturi medhar kula pun Puntadewa ngangklungaken jangga nilingaken karna ulun ngeling ana para Pandhawa kuwi duwe pamong agung duwe kusir jagat wis nyekseni antare Pandhawa lan Ratu Ndarawati kuwi barate kreta jaran lan kusire lumadine pelakon iki sing tak jaluk aja nganti pisah lawan Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna ya muhung jalare Ratu Ndarawati Pandhawa bisa ngadani saji syukur iki
aku sak nyatane gonjang seret winangun Noto Kresna lan pangandika Puntadewa jumbuh nawala ingkang kula tampi bilih kalenggan sakmangkipun Kakang Darawati kenen daya-daya prapteng negari Ngamarta menapa gatine karsa swawi kula aturi babar kula aturi medhar Yayi Koko Prabu Purwa Madya Wusana Sumendang kula datan karempit mbok menawi anggen kula matur wonten klenta-klentunipun kula nyuwun agung ing samudra pangaksami Koko Prabu. Prasajan Kewala katemben Kewala pukulun Bathara Indra paring dawuh lampung ta para Pandhawa sampun titi wancinipun ngadani sesaji syukur sesaji kunjuk Gusti kang murbeng jagat wondene saji menika sinebut sesaji Raja Suya. Terang trawaca dawuhipun pukulun Bathara Indra para Pandhawa kasembadan ngadani saji syukur sedaya kala wau lantaran paduka Koko Prabu Darawati mila paduka kula aturi rawuh ingkang rayi Puntadewa sakadang pasrah bongkokan dhumateng paduka Koko Prabu Darawati ya jagat Dewa Bathara Mas jagat ladalah Kembang Dewa Daru swarga ingkang wit mas glegen ingkang ron saloka mulya dados Puntadewa nampi dawuhipun pukulun Bathara Indra kinen para Pandhawa ngadani saji syukur Yayi non inggih Koko Prabu. Mila saking menika swawi kula aturi paring dawuh kados pundi syarat serananipun kadang-kadang Pandhawa namung ngestuaken dapa duka Koko Prabu. Jletheng Kresna kakangku. Yayi Werkudara piye? Yen cetha dina iki para Pandhawa bakal nyuwun sabiyantu lawan Jletheng kari saiki kowe saguh apa ora? Sing kok karepke? Adimu Werkudara bakal takon lawan jeneng sira. Takon bab apa Werkudara? Sambung rapete Pandhawa karo Ratu Darawati kuwi apa? Yayi, piye? Yen sedi nyuwun pirsa sambung rapete Ratu Darawati kelawan para Pandhawa kuwi jagat wis nyekseni. Antarane Ratu Darawati Sri Bathara Kresna lan para Pandhawa kuwi ibarate kreta jaran lan kusire. Kreta jarane sapa? Kusire sapa? Kreta jarane para Pandhawa, kusire pun Kakang Darawati. Wis lahir batin ngaku dadi kusire Pandhawa apa ora? Lho, lahir batin Yayi, lahir batin.
Jiwa ragaku mung tak udokke kanggo kamukten kamulyane adi-adiku para Pandhawa. Yen pancen lair batin para agenggal paring dawuh sing terwaca, Pandhawa kasembadan ngadani sesaji syarate piye? Ngono inggih, Koko Prabu. Semanten ugi kengrayi Madukara kula pun Harjuna nyadong dawuh. Para Pandhawa kedah kados pundi suwe kula aturi babar kula aturi medhar. Yai Werkudara Yai Harjuna. Wah, clitheng piye? Sailingipun Kakang lho Yai. Ratu kang Sembada ngadani Sraji Raja Suya kuwi lagi sepisan ya kuwi Sang Prabu Srima. Oh. Punggung Duk Rumuhun. Prabu Srimaha Punggung. Iya. Prabu Srimaha Punggung nalendring Purwacarita Duk Rumuhun kang Sembada ngadani Saji Raja Suya. Semune nganti kalenggan samengko durung ana nalendra kang Sembada ngadani saji kuwi mau. Sebabe apa? Jalarane apa sing Sembada ngadani mung Prabu Srimaha Punggung ing Purwacarita Duk nguni? Jalaran apa nganti dina iki durung ana ratu sing iso ngadani sesaji iki mau. Awit syarate abot. Abote mapan ana ngendi? Dara, piye? Sesaji Raja Suya utawa saji syukur kuwi mau. Syarat-syaratane kudu tinenggan utawa sineksen nalendra cacah 100 negara. Yen mung disekseni ratu 100 negara, angele mapan nggon ngendi? Mengko aku bakal ulem-ulem ratu 100 negara takon rawuh ngono kene. Aku karo anak-anakku sing ngubengke layang ulem. Gatot 20 lembar, Antareja 20 lembar, Antasena 20 lembar, aku 20 lembar. Yen mung ngubengke layang ulem 20 lembar sepiro abote? Kuwi lak mung perkara ngubengke layang ulem. Lah perkara apa? Perkara sing kersa rawuh iki lho. Sing kok wene undangan wong 100 sing teko swidak ora tombok kowe. Yen nganti sing rawuh iki mau ora genep 100 sesaji ora sah. Lah yo, lho kok lah yo? Lah yo piye? Wah, lah yo jebul ora gampang. Nah. Mula kuwi aja sok seneng maido luwih dhisik. Yai Puntadewa wonten dawuh Koko Prabu. Menika mekaten. Nyarengi lelampan kalenggan sak mangke mapan wonten negari Magoda. Wonten nalendra kang jejuluk Prabu Jarasandha. Prabu Jarasandha badhe ngadani saji Raja Ludra bekakak ratu 100 negara. Malah kepara kalenggan sak mangke sampun ngunjara ratu cacah 97. Yen Pandha Sembada ngluwari ratu ingkang dipun kunjara menika saged kinarya paseksen Yai. Narpati Dharma Putra Myang Danan Jaya matur kang raga nalendra Harimurti saha waspada ing madya sampunipun Paduka Koko Prabu paring dawuh kados mekaten. Semunipun Gusti kang murbeng jagat ngideni paring berkah katitik jawah tumurun ing negari Ngamarta. Inggih. Menika minangka pralambang lamun ta para Pandhawa badhe kasembadan ngadani gegayuhan saji Raja Suya menika. Lajeng caranipun supados ratu ingkang dipun kunjara saged dados pasesen nggih mestinipun kedah dipun luwari Yai. Yai Werkudara Yai Janaka. Wah, cletheng piye? Wonten dawuh Koko Prabu. Dina samengko jeneng sira karone bakal tak kanthi lumaku mring negara Magoda. Ngluwari ratu sing dikunjara Prabu Jarasandha daya-daya diboyong mapan negara kinarya paseksen nggone para Pandhawa ngadani saji Raja Suya. Wah, yen kaya mangkono aku mung manut dawuhmu cletheng kakangku. Sarating pandam sumula
Madangi Dromasare Nanti waktu murmur Gatotkaca. Kene nggih bocah bagus. Kota sang Gatotkaca kinon mapak arga suda tekapira Kresna parta manehir muji saktine ra nuwun sewu Wandrawati Paduka Kresna sarimbit Rama Kyai Werkudara badhe tindak dhateng pundi? Nggih Gatotkaca bocah bagus. Sumurupa sawetara wancipun Wandrawati titip negara Ngamarta ya nggih. Dina samengko pepundhenmu wong tuamu para Pandhawa bakal ngadani saji suci kang disebut saji Rajasuya. Syarat seranane kudu sineksen ratu satus negara. Mekaten Wandrawati. Iya. Mula dina samengko aku lawan bapakmu bakal lumaku nyang negara Magoda ngluwari ratu sing dikunjara Prabu Jarasandha kinarya paseksen. Pakmu Ndarawati titip negara Ngamarta sabab apa? Sajroning aku lawan wong tuamu ninggal negara Ngamarta bakal ana lelakon sing aneh-aneh. Wah, Gatot. Dirungokke kupinge kuwi. Sajroning bapakmu lunga kene ana lelakon sing aneh-aneh. Nggih, Rama Kyai. Kang putra Gatotkaca kedah kados pundi? Reksanan katentreman karahayon negara Ngamarta. Luwih-luwih mapan kedaton Ngamarta. Reksanan yo nggih Gatotkaca. Negara Ngamarta beteng ana sing kandel, jagang ana sing jero ki bocah bagus. Nuwun saken dawuh.
ana ngapa dadak nganggo mandheke Kakang Hamsa Yai alon-alon iki wis mlebu kedaton negara Ngamarta mundi dawuh saka Prabu Jarasandha kudu ngrangket lengket Ratu Ngamarta Puntadewa minangka sesaji Raja Ludra ladalah alon-alon kena guyu alon-alon iki arep mateni wong apa mateni wong ngrangket Ratu Ngamarta ya ojo nganti konangan karo prajurit ora belangkonan dan budal ayo deh rangkat Puntadewa wah maling bumi gunjing langit gelap katon lur gincang ing alis risang mawek gandrung sabarang ngadulu keparat ana maling ngaguna Cumantha Kukumawani mlebu kedaton Ngamarta sapa iki lek nomripatmu jere gobokmu aranku Hamsa jare kon alon-alon wis konanganmu dadak alon-alon bareng mula aja konangan nek konangan nak loro kabeh awake dhewe kuwi Hamsa gurike sapa aku Dimbaka menteleng mripate sapa kowe tambuh lawan aku Satru Pringgondani Gatotkaca aku sing jaga kedaton Ngamarta dina iki ana wigati apa wanci Madyaratri mlebu jroning daton kene ora tedeng aling-aling goleki Ratu Ngamarta sing jenenge Puntadewa yen wis ketemu lawan Siwa Puntadewa bakal apa tak rangket tak suwanke Koko Prabu Jarasandha karben dibekakak nggo tumbal mapan negara Magoda wiladala jebul tinemune ora sisip sing dadi dawuh Siwa Darawati yen dina iki ana maling aguna sing bakal muga-muga katentreman negara Ngamarta. Hamsa apa dene Dimbaka? Ana paran. Kena boyong Siwa Puntadewaton bisa nglangkai bangkire Gatotkaca candak sabenge pecah sirahmu kowe.
nganti kalah ya. Kateko Gatotkaca. Mabur parah. Wah. Canda. What? Wah. Wah. What? Wah. Woi. Loh. Wah. Wah. Loh. Wah. Wah. Aduh, mati aku. Mati aku. Ayo, Kateko. Waduh. Asal. Oh. What? Wow. Loh. Wow. Wow. Aduh. Aduh. Mati aku. Ayo, Kateko. Oh. Aduh. Wah. Mati aku. Oh. What? What? Wah! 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 Colke Gatotkaca. Wah! Nyai Arjuna mandeg kae.
Rata Kresna lan hangandi godhoh Yai Prabu Yasa ngandheng tiyang miat soleh ngarini Uga Prabu Ndarawati king menapa nyandhet lampahipun Kang Rayi Harjuna Prabu Yai Harjuna apa dene Yai Werkudara wah jlithak kok piye morage sawangan ngarep kae ngarep napa iki ana wujude kali sebrange kali kae ana gunung kae kang aran Gunung Cetiyaka Yai ya kali Serayu iki minangka tapel wates mlebu jroning negara Magoda yen ngono Gunung Cetiyaka kae wis laladan Magoda iya yen nganti Yai Arjuna Yai Werkudara daya-daya ngambah ngancik ing Gunung Cetiyaka ora wurunga bakal konangan laman Prabu Jarasandha Ratu Magoda sababipun menapa wonten dene Ratu Magoda ngadenangi Prabu Yai Arjuna wonten dawuh morage sawangan pucuking Gunung Cetiyaka kae pucuking Gunung Cetiyaka kae ana wujude tambur yen nganti ana kawula dede kawula Magoda kok ngancik negara Magoda tambur kae bakal muni dhewe ya munine tambur kuwi minangka tandha tengara tekane mungsuh satemah Prabu Jarasandha ngawuni-ngani yen ana wong jaban rangkasing teka ana mungsuh sing nengani wah jlithak kakangku Yai Werkudara piye tambur kok iso muni dhewe apa ditabuh demit apa ditabuh setan ora ana setan ora ana demit Yai nanging tambur kae ana sejarahe ana dedongengane piye wedine iso nganti muni dhewe tambur kae dumadi saka kulite Prabu Briyadata menika sinten kok Prabu Briyadata kuwi Nalendra Magoda duk rumuhun ya wong tuane Jarasandha dhewe nalika semono Prabu Briyadata dibeset kulite dening anake lanang sing jenenge Jarasandha. Kulite Prabu Briyadata digawe tambur. Dipasang ana pucuk Gunung Cetiyaka. Bocah kurang ajar. Wani mateni wong tuane. Luwih-luwih wengis tumindake wani beset kulite wong tuane dhewe. Tata gelar lair tambur kae muni dhewe sejatine tata gelar batin nyuwun senjata pitulungan njaluk tulung piye Prabu Briyadata nyuwun diruwat disampurnake patine Arjuna wonten dawuh Prabu marage sampurnake patine Prabu Briyadata jemparingen tambur kae sinartan ndedonga mring Gusti Kang Murbeng jagat amrih sampurna rahayu patine Prabu Briyadata ngestuaken dawuh Prabu mulat para sang Harjuna Asmanira kamanungsan Asmanira kamanungsan sampun kula Prabu tambur mapan wonten pucuking Gunung Cetiyaka sampun kula jemparing iya Yai muga ketrima sing dadi patine Prabu Briyadata yen kaya mangkono aja kesuwen
Rene wis ora ana tambure, ayo daya-daya nyebrang kali Serayu. Munggah Gunung Cetyaka, mudhun Gunung Tumuli tumeka ana Kutaraja. Ngluwari ratu sing dikujara-jara sandha. Yai Werkudara. Piye? Sing sareh, sing sabar, Yai. Lakune awake dhewe wong telu iki dedemitan. Dedemitan. Aja nganti kadelangan dening prajurit Magoda. Nadyan to tambure wis bedah, ning kudu digedhekke rasa pengati-ati. Arjuna wonten dawuh. Lambunging Gunung Cetyaka ki morage jemparingen. Lambunging gunung menika iya. Lambunging gunung ki jemparingen gawe dalan. Minangka tumuju dalan ing Kutaraja Magoda. Napa nggih ngestuaken dawuh Prabu. Ya ke rumahku ya. Kang Rudara ae. Wah, adalah ya. Baik. Wah. Ya. Ingsun Nalindra Magoda Prabu Jarasandha. Baik.
gon lakune ing lekas lukita linuding hidung kadung ngadereng momong memangun manarahayu Hamyono tanah golong gumolong manatugoro karena nira mangabus puspita wangsalan semon ya jagat yu Bathara Pangestu Nggara jagat anakku bocah bagus anakku bocah gagah anakku bocah Jentara Ngger Jayatsena jeneng sira gugup guragapan kalenggan samengku pun Rama Amiji suwanmu ana pendopo agung negara Magadha kene ngono injih Kanjeng Diweji ingkang putra pun Jayatsena kagiat jroning manah kula semu beneh lan adat saben paduka Kanjeng Diweji nimbali suwanipun kang putra pun Jayatsena namung kewala sungkem pangabekti kula mugi kunjuk sandhap papada paduka Kanjeng Rama ya wis tak tampa tiba padha-padha nggih bocah bagus tokok wonten dawuh sinuwun penak nonggon mulungguh kok injih sampun boten kirang sekeca anggen kula marak ngabiyantur wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Jarasandha. Bilung dalem bose. Penak nonggon mulungguh. Pun penak banget pun komplit sawisane enten wedang jahe, enten kopi. Pun boten sasumelang. Marmane kuwe Ngger Jayatsena tak timbali marak ana ngarsane ingsun. Pun Rama mung ngilingke. Ana tetembungan wong tuwa kuwi mung napake anak putu. Wong tuwa nglakoni tapa brata, wong tuwa nglakoni prihatin, nglakoni tirakat kuwi mung napake anak putu kang beh mau mung kanggo tedhak turune. Wis tau krungu tetembungan kuwi? Iya, sampun. Wong tuwa menika napake anak putu nanging swargane wong tuwa gumantung marang anak. Nah, syukur kowe wis ngerti. Wong tuwa napake anak putu. Swargane wong tuwa kabeh ki mau mung dumunung ana dapur Mujarsena. Iki dina pun Rama bakal duwe gawe gedhe sambung rapete karo napake kamuktenmu, muktekke kamulyanmu ing tembe. Ingkang paduka kersaken kados pundi Kanjeng Rama? Pun Rama bakal ngadani sesaji Raja Ludra, sesaji kunjuk Sang Hyang Bathara Ludra dewane kesugihan. Yen nganti kasembadan pun Rama ngadani saji Raja Ludra ora wurunga, bondo donya sak jagat ibarate bakal tak regem. Prabu Jarasandha bakal dadi ratu ning jagat. Besok sing nglungguhi kamukten keprabon Magadha kene ora ana liya mung kejaba kowe. Pun Rama sedhela maneh bakal lengser keprabon sing dadi ratu ana Magadha kene ya kowe. Kanthi pun bapa bakal ngadani saji Raja Ludra. Kesugihan kusundul langit tedhak pitu turun pitu tangkar tumangkar babaring tumuwuh ora bakal entek. Wanci-wanci kowe Jayatsena dadi ratu ana negara Magadha kene wis ora usah bingung ora kekurangan sawiji apa. Piye? Seneng apa ora kowe? Iya. Kula nderek bingah ewadene paduka Kanjeng Diweji menggalihken dhateng lamanipun Kang putra pun Jayatsena. Nanging kula nyuwun dawuh. Sesaji Raja Ludra menika sesajinipun caranipun kados pundi? Sesaji kunjuk Sang Hyang Bathara Ludra dewane kesugihan pun Rama kudu bekakak ratu cacah 100 negara. Ratu 100 negara tak kelumpuki ana alun-alun negara Magadha bakal tak tugel ndase.
ndase bakal tak obong, awune bakal tak pendem ana alun-alun negara Magoda. Kanthi mengkono, kamuktenku ora bakal ilang selawase tedak pituturun pitu bondo donya sajagal gegem ana tangane Prabu Jarasandha. Kowe sing bakal ngenteni klungguhanipun Rama. Madananira layun umel kocam rahnya maratani Kanjeng Rama prayogi dipun wurungaken sedya padha Kanjeng Dewaji. Sing kok karepe piye? Nyuwun duka ingkang kathah Kang Putra Jayatsena kula boten sarujuk, kula boten mabuk. Lamun tapa duka badhe bekakak ratu satus negara kinarya tumbal. Dasarmu apa kowe iso matur kowe mangkono? Kanjeng Dewaji. Pedah menapa antuk kamukten, pedah menapa antuk kamulyan, lamun to ancik-ancik nyawane liyan. Langkung-langkung ing tembe kula ingkang dados ratu wonten Magoda. Kula boten saged nglampahi yen dadi ratu entuk kamukten kamulyan. Ancik-ancik nyawane liyan, ancik-ancik kasengsarane liyan. Kanjeng Rama, kowe rasah mejang karo bapakmu. Rungokke grobokmu. Iki dina bapak wis ngunjara ratu cacah 97. Mung kurang ratu telu cacahe minangka genepe begakak. Kowe manut karo wong tuwa. Merga lakunipun Rama iki mung kanggo muktekke dapurmu. Nanging piye? Lamun topo tuwa Kanjeng Dewaji badhe nglampahi saji Raja Ludra. Nyuwun duka ingkang kathah kula pilih kesah saking Magoda kemon piye? Ucap apa bangsa? Kowe mancasi karo wong tuwa. Kowe bantah karo bapakmu. Kowe ngucap lamun pun Rama bakal ngadani saji iki, kowe kok enteng kowe iki lunga kene. Iya. Kowe pengen minggat kowe ne. Hei, Jayatsena. Aku wirang duwe anak kowe diapur men pancen minggat-minggat tosa kene ngger. Wah, ampun. Suatu repot. Wong lenggih driya manggung kanduhan rimang. Lirena tanpa kahanin. Sampun. Eling. Niki maksih putra piyambak. Eling den eling. Monggo. Adah sego eling. Apa kuwi kok? Piring. Aku ora mendem, aku ora wuru nggih. Ning ora jare ora mendem, ora wuru ning anake dhewe malah didupak ditundung. Ngoten. Monggo. Bantal dawa eling. Apa kuwi kok? Guling. Monggo. Pecahan piring eling. Apa kok? Beling. Lunga nyang kali eling. Apa kuwi? Mancing. Tak
kira nek mancing. Ya yo mancing ya. Paduka menika kados pundi? Putra Paduka niku mung siji mung sak juga lah kok ditundung. Kudune sampeyan niku syukur wonten karsane Gusti Kang Murbeng jagat. Duwe anak siji baguse ora-ora manane mung manut karo wong tuwa. Manut apa? Manut apa? Nyatane bantah karo aku. Lho jenenge sampeyan sing kleru kok. Kleru ku ono ndi? Luputku ono ndi? Lho, Paduka mbegakak ratus-ratus negara, ngurbanke ratus-ratus negara. Mung kanggo kampukten Paduka kanggo kampukten Kang Putra. Tujune kok anak sampean ngerti iso bedake ndi sing bener ndi sing luput. Ya ora lho. Nah melu-melu aku gak. Ora melu-melu aku. Lah kok ora melu-melu? Aku wedi. Iki ora rombonganku tadi. Mulo. Nek nganti Paduka nundung kali Kang Putra Jasina bakal gelo selawase sampean. Sugrabala kang tuningal prang campu samya ngedali lur cadhet wileting godo Dirgopati abdi trik sandi maksuwan tanpa tinimbalan honapa ora ge matur kepareng matur dosi nuwun ingkang abdi Dirgopati nalika ngangklang bawah sakiwa tengene Gunung Cetyaka wonten lampan ingkang aneh-aneh. Lho. Ana lakon sing aneh-aneh mapan ana Gunung Cetyaka lakon apa? Kawuning ana bilih kalenggan sak mangke tambur ingkang mapan wonten pucuking Gunung Cetyaka bedah. Lho. Tambure bedah. Sing bedah sapa? Sing bedah sapa? Kepareng matur kula mboten mangertos ingkang bedah tambur menika kula wau nanging wonten lerenging Gunung Cetyaka wonten piyayi 3 ingkang mapan wonten mriku. Lanang apa wadon? Jaler sedaya. Wah. Jenenge sapa? Nyoduka ingkang kathah. Kula mboten mangertos. Manut saking pangraos kula. Inggih menungso telu cacah kula wau menika ingkang Sumantaka kuwantun bedah tambur Paduka menika dalah. Gumelar ngebeki surake gumara Dirgopati monggo dadi nimbalan kang dawuh siun perintahke para wadya bala kang pepethingan dina iki supaya nderekke lakuku tumuju ing Gunung Cetyaka nonton nyawang sapa manungsa telu mau. Lamun telu kados mekaten nonton sendika ngestuaken dawuh kepareng amit madal pasilan sinuwun. Tonggo wonten dawuh. Tutke laku kok monggo kula dherekaken sinuwun.
Gok Semarang kang